Kok saya ngirit piye? Wedokane dikurangi. Kok dikurangi piye enek iki kok ya dikurangi. Ya liyane bayi. Ora, aku bar tangan-tangan mulai mlaku teko kono sampe kene. Lah kok wasi awakmu malah kaya wong edan lho Pak awakmu, Pak. Kaya apa? Kaya wong edan. Aku iki. Heeh. Wis bener aku ngomong. Lho jelas bener lho. Berarti sing edan dudu aku. Lah sapa? Awakmu termasuk wong edan. Sebabe? Lah roh aku edan mbok kancani. Oh iya. Lah nek ngono ya gone ya termasuk ya edan kabeh. Ya kaya. Lah wis lawe dhewe loro wong edan kok ditabuhi. Ayo. Ya ora ya kaya gone tok tok. Lah sapa? Kirun ya edan. Lah kok edan? Lah roh wong edan tak diklumpukne. Ayo. Lah nek duduk kiron tok. Sapa? Lah wis wong delok ngene iki ya edan. Hei, kaisa. Lah wis lawe dhewe kene kok diguyu. Kok gaya edan. Antara kudu guyu kok. Lah iya. Nang ngono ya gak penonton, Pak. Lah sapa? Kameramen iki ya Edan. bijaksana. Kakak bijaksana. Roh nek wong edan ngene terus disoting kabeh. Ngono. Akhire dadi cuwek. Ya iso ae. Ora nih, awakmu kok apa seje karo biasae. Apa arep kok masalah sepeda? Ora masalah sepeda ora. Padha tengengesan. Iki luwe kanggo janganan. Apa iki? Nyambut gawe gak dolanan. Janganan. Tapi kademen. Apa? Tenanan kudu sing temen. Ngono. Iya. Ya. Ya apa? Bahasane apa? Aku entekan parian kok. Walah, blangkone. Udenge aduh. Awakmu lek gawe ngene iki, Pak. Jajal mesem ya mesem. Kayak kirun ora? Ora, malah sandukure kiron titik. Mesem. Masa lah? Mesem. Al. Mana? Allah. Kang kok mbok idoni ya. Nah, sik, jan mokok pantes lho. Awak jan patur, Pak. Gawe apa pakaian ngene iki terus nggih blangkon iki. Tak wah napa dodan blangkon kaya nyunggi bulos. Persis nyunggi bulos. Kaya apa? Kaya nyunggi bulos. Nyunggi bulut. Lek, Apa? keadaan api kaya ngene mosok gak enek anget-angetan, Lek. Anget-angetan yo apa, Masa anget-angetan apa? Apa? Gak petuk 5 wulan kae rada modot. Nek iki saya. Nek iki, Pak. Dan jelas ngalung lek iki, Pak. Ngalung iki. Pitik apa? Iki lho, Pitik ngalung. Sajake kok wis iso ngalung yo. kok iso ngalung. Wong sing apik ngomong kok ya. Rada bingung. Ayo to, wis. Lek. Nggonku kena sisih. Kowe iki lho ngomong. Iki lho. Ngomong. Alah. Kayak milih sing gede, wong mbok disesuaikan karo dukure. Sing iki piye pantes kok milih sing kono. Apa sebabnya aku kok milih sing ngene iki? Sebabe apa? Iki lak gede. Heeh. Aku balungan cilik. Heeh. Terus Cara gir iki anu 18. Lah nek awakmu? 22. Nyipli. Oke, jajal to. Masa pagling karo iki, Pak? Hah? Masa pagling karo iki? Endi? Iki lho. Karo kita? Heeh. Wah, ya jelas pangling kok. Iki apa ketiwamu? Aku arep ngomot. Apa sih? Siapa sih? Lho, celok. Allah. Jauh sih. Ono, ndang pengen. Sing pengen lho sapa? Ya, Dok, cengelmu. Masih inget kan sama saya? Oh, alah aku kayak Naroda cara guru. Padahal betul aja guru. Ngomong sing benar. Ya. Ini Widya kan? Betul. Hah? Loh, yang satunya Mbak ini siapa tuh, Mbak? Lek, Apa? bocah ini wis wayahe. Apa?
ngerti sanepan. Aku ini kan Widya kan. Karena dhek roh nek aku keadaan ngene iki. Dicekel. Maksudnya ngene lho, Bak. Kowe iki dicekel iki aja kok ngene iki dicekelokno ngene lho, ngomong iki ngono. Kok iya aku ki ora iso ya kudu ngene. Kok mbok kan neklukne iki, Pak. Nek iki Mbak Widya. Yang satunya siapa, Mbak? Sinta. Oh, Mbak Sinta. Ya tetep BKBR. Apa BKBRI? Bakul berat. Ya takut berat. Kowe ora apa-apa tong Mbak Widya sama Mbak Sinta. Orane, oyane petuk Mbak Widya kalau Mbak Sinta nek ngene bareng gayamu. Kita kan sebatas hanya ingin berkenalan, ingin takoni apa kabar wis gak tau petuk ngono ae. Widya. Iya. Apa? Bagaimana kalau iki misalnya padha aduse. Gak nganggo apa-apa. Gak nganggo apa-apa ngono iki. Ya Mbak Widya, Mbak Sinta sekali-kali ditanya dong. Lek bagamu dhewe kowe senengmu kan lho. Apa? Tipis-tipis. Tipis-tipis ngawur tok ae. Pamane ngene lho. Mbak Sinta lama kan enggak ketemu kan? Sekarang di mana toh Mbak Sinta? Sekarang tinggal di Surabaya. Oh di Surabaya. Oh Surabaya mana Mbak Sinta? Surabaya di kebun binatang. Oh kebun binatang. Berarti kan hel. Apa? Lek aja terus sih. Lah apa? Wah, tidak urung. Tidak urung apa? Ya mestinya ngaku nang di kebun binatang. Lho kok kamu rumah Terus sakit? iki jawab ini. Oh, yang gini-gini. Apa yang gini-gini? Tek. Apa rupamu kayak ketek? Ora iso. Aku Cina. Polahmu lho. Oh Mbak Sinta sekarang ada di Surabaya ya? Mau kemana sih? Apa berdekatan dengan Mbak Widya? Berarti begini. Oh iya. Makanya masih saudara kan? Lek, katakan mutih akan Mbak, bentar. Lek. Sinta, Iya, Pak. sini dong. Wah, nek senengane momon iki. Widya juga. Apa sih, Mbak? Sini. Saya kan lagi Kamu omongan itu nih. anak kecil gak boleh kayak gitu ya. Saya mau sama Mas ini. Loh, kamu ngeyel ya. Ini kakakmu loh. Aku sing ngemong kowe. Lek, Tapi saya suka ini, Alah, Pak. maaf. Rupa kaya munyo ora iso entuk karo kowe, Wit. Maaf Om. Oh iya. Ini sebetulnya Bentar. Kok Om? Dia kakak saya. Aku ki wedok. Oh wedok toh? Kok tak celuk Om? wis so plastik dadi lahir timbo. Ember. Empang. Ayo Oh, sini Widya. kakaknya Mbak Widya sama Mbak Sinta. Ini adikku. Dadi iki wedok-wedok aku lanang dhewe. Loh. Ngono lho. Nek kowe kuwi seneng karo adik-adikku, kuwi ra entuk. Kuwi isih cilik-cilik. Ki lho babone. Ya iki ketuane sing nggone Apa? anu Stadion Solo. Sopo? Kare kowe pilih ndi? Sing ngarep apa sing mburi? Enak ndi Pak kira-kira Pak? Hah? Enak ndi sing arep Pak Semburi? Aku ki ngarep mburi biasa. Oh ya biasa. Tegasnya yang di depan kan mukanya. Loh. Kalau di belakang ini sanggulnya gitu loh. Lek, jenenge awake dhewe ki wong kowe karo aku padha warase. Heeh. Endi mesti iki lho. Ya aku. Ya seneng ae ya, Dik. Lho lah iya, ini seneng adike apa Mbak Yuni? Mbak Yune ngono lho, iki wis gedhe nek iki sik adik-adikku cilik. Iki urung mudeng arane gedhe lan dawane. Umure pira to, Mbak? 22. 22 canggonku 13 meteng kok. Ya jadi padane karo nggonmu. Lah nggonamu kuwi wong crongok kabeh kok. Dalan ndi? Anu, Mbak. Dalam. Ini kan namanya Mbak Widya. Ya ini Widya. Dan ini kan Mbak saya. Sinta. Iya, Sinta. Nah, Mbak ini namanya siapa? Endang Wahyuni. Apa? Kali Apa? kepala, Dik. Namanya siapa Mbak? Saya Endang Wahyuni. Indang Wahyu. Iya, Endang Wahyuni wangi sepanjang hari. Aku pusing. Jenenge Cawi. Endang Wahyu. Iya, alias Bawin. Aduh. Oh, Mbak Win. Iya. Cantik bener ya Mbak Endang ya. Ra usah mbok lem kok raine ilang.
kok seperti adik-adiknya. Iya, Mbak iya. Sinta cantik. Satmi cantik Mbak juga, Jaja iya. cantik. Saya gimana kalau saya, Mas? Aduh cantik sekali, cantik banget. Apa? Iki nek adus nangis. Lah kok nangis? Aku yang adus nangis. Sebabnya? Kan kamar mandine nek kocone. Terus? Kadung dhuwur ayu. Ya, Heeh. bareng mengisor. Terus ngene, Yes. bangetan. Aku ki tandake apa? Aku ngilu ki ya ngilu raiku dhewe. Iya. Lah kok terus bangetene apa terus ngisore ana apane? Wah, aku roh ana resiko apa ngono. Lah kok ki apa tau ngerti aku? Sama adus sak waktu aku rono ya. Apa kenceng? Tak injang. Lah apa kok bareng omahmu piye? Adus kok suwi menak ngono. Aku sak kedungu yo. Terus Wis wah karek sak senti aku. Tapi tak incengi ya iki. Terus ana apa? Sabunan. Sabunan. Ngene, Cik. Tak karo nyanyi ngene. Cantik dong. Bareng kosokan ngene lho. heeh. Mengisar ah. Heeh. Bangetan. Terlalu. Lalu apane? Mbok. Kok terlalu. Saiki ngene lho adikku, Sinta. Kowe iki seneng tenan karo iki to? Heeh, seneng banget. Lah kowe Wit, Iya. sing mbok senengi sing ngendi? Nih, yang ijo. Ijo. Alah wong brongos kaya ngono. Kan manis, Mbak, Engko ditatapne montor. jangan dipandang merongosnya, Pandang apa nih? tapi pandanglah wajahnya. Wajah baby pis ngono kok. Loh, bukan baby pisnya. Apa nih? Ini wajah seperti ini kan langka sekarang. Ini kan wajib dilestarikan. Oh iya, sekarang Tuhan tidak menciptakan lagi seperti ini ya. Betul. Aduh, kasihan Monggo, miskin monggo. amat. Perusahaan dereng ngedalaken malih monggo. Aku mbok reken boneka ya. Piye Wit? Ndak ngomong. Saiki Pokoknya kowe saya mau sama ini, Mbak. Oh, enggak boleh. Harus kakak dulu. Malah pinter malinge. Tak Jadi kaya ngono. kakak sih. Lah iya toh, harusnya begitu. Kamu harus masuk dulu, enggak boleh namanya pacaran. Pusing. Ayo masuk. Masuk. Kamu harus belajar sekolah, harus jadi orang yang pintar. Kamu itu enggak boleh gitu. Metu sak setan ora kok wajahnya seperti bangkit. Takit. Bangkit takon lambene kira piye? Anake iku bendina ya diulang ngono kuwi tak ning omah. Mosok lho. Nek gak ana kegiatan wis kuwi ndulek-ulek. Kowe jawab ora? Apane lho? Jam piro iki? Ayo. Jam pirang sik jam 10 ini. Piye kowe iki piye? Apane? Ora ngono teko-teko kok. Teko-teko lah iki kira ya dihukum tenan. Ya dihukum ya Ben to. urusanmu to apa kene ora mudeng kok. Ora mudeng piye bocah iki? Lho. Kenapa? Kenapa? Iki kok nek kowe engko mblenjani janji. Iki gawean lho. Iki gawean. Matras lho gawean. Matras piye iki nek awake dhewe jame telat. Iya. Mongko sing digawe wis ngenteni. Dihukum. Ya apa? Masalah ya apa kok aku dihukum masalah ya apa? Bocah iki ra krasa apa piye? Aku krasa Mas Lemet ngono. Selenet kaya ya apa? Iki perkara iki. Napa Apa? krasa selenet. Aja guyon, kowe iki kok Kowe pringisan yang kelingan wong di. Kelingan guyu to. Kuwi blangkone sapa? ah sing ngerti ya sapa? Lah kowe kaya cok bakal. Rupamu kaya kowe kuwi nak takon kejawen, takon klamben ngene. Lah kanggo apa to? Lho, kowe nampa dhuwit 50.000, Wis entek. tak weni dhuwit 50.000 ning Matur nuwun saiki wis entek duwite. bocah ki dan apa piye? Panjer Panjer apa? uang muka. Kowe iki ngelanjer apa piye?
Nglanjir-lanjir kowe nampa dhuwit 75.000. Lho. Ndi? Kayak ngenane lambemu kok. Kapan? Lambemu kapan dina Setu? 75. Walah, panjer. Sing ndi iki? Oh, walah sing ndi? Kuwi panjer. Wong nrimo dhuwit apa? Pancene napa? Aku ki rak dalang kependem. Lho. Tau duru ki wong akeh. Kowe wong edan ora Jawa basa kowe iki. Kependem kuwi dalang-dalang. Tegese aku ki suwi ora entuk calangan mayang. Ngono. Lah iki pupung aku ditanggaku wong wingenane dipanjeri 500, tak wene kowe 50 75, anggit kowe iki kanca tak jak, kowe iki tak dadekne niaga panjak. Ora iso manjak kon manjak iku. Apa? Panjak. Ngene iki lho, sing nabuh-nabuh ngene iki. Ya. Apa ya iso? Lah ndekne kok kowe gelem nampa dhuwit? Lah tak pikir kok wae tok ae. Lali ngono tok. Lah iya. Bocah kedan tenan dihukum wong tenan. Lah ora iso piye ta? Kudu iso kok ya. Iso kudu iso. Manem roji romanem kudu iso. Kuwi wayang lho. Wayang piye to? Tutukamu barang kok ya pas mendoro. Ngintingi barang kok ya Moro. kuwi aku ki dalange anune lho. Manem ciro romanem ci. Lho. Monem ciro romonem ci. Dalang wis tau duru ki wong akeh iki. Gendeng-gendeng. Laras-laras ini nyetel. Saiki kowe iki perkara kowe tak dadekne niaga. Mosok kowe ora tau ndelok wayang. Tahu aku. Kowe tau klina ndelok dalangane Pak Pringgo ora? Nate, Pak Pringgo nate. Pak Sayoko, Jawa Tunda. Pak Koko. Pak Sayoko sing wong ireng kuwi. Tahu aku. Wong ya kaya kowe kene. Lah iya, sak kanca ngono lho. Raketang piye kowe mesti roh tabuhane. Delok kowe tau ndelok. Tahu. Delok. Awale. De. Nena tete lole. Neno tete lole. Neno. Rek. Pak ngono sih. Apa tabuhan kok tete lole? Pancen tak rungokne ngono iki biyen. Wong gamelan kok jeng neng tete lole apa kuwi? Kuwi nerone bakul sing kiku. Kiku kowe ndelok awakmu. Mbok tes iki wong kene iki nglatih malahan kok. Nglatih ndelok. Latih bela diri. Ting. Kalau tapuk lambemu ini ora. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Ini apa brengas mau gremet nang jero brengas itu apa? Burem. Apaan burem piye? Ayo. Kowe ngado. Malah ganggu nyambut gawe tak. Deng. Ngono lho. Heeh. Ya. Ngono kok bodho lah. Terus-terusane lho. Yang kowe iki iso mutete lho. Ora. Ya. Ini kok ganggu mah. Dok. Panjak mulai ngene. Heeh. Iki karane mengajak ya terusane iki lho. Ya terus iki lho. Terus iki lho. Wis ora iso dicontoni ganggu. Praktek jaga. Ya, musuh wong budhek iki ngene iki. Belah. Ruwana. Heeh. Aja dong. Ya. Cangkeme mbok nyambut gawe padha dipangan ning ganggu nyambut. Ora ngono santanana. Kowe iki sing ra iso mutete lole. Jadi ngasih contoh mergo nek anak sing mirsani lebih pinter, lebih pandai. Heeh. Dipaidong kok akhire. Ya. Dok. Sampai berikutnya gini. Ngono. Kesindan barang siap. Terus terusane delok. Nih. Kamu aku ben rungokne.
Ojo kenceng kuwi. Anumu rendah. Ya, rendah. Goblok kali iki goblok. Iki lho ya asli. Aku sampe ngene pirsane Pak Yoko si es aku sungkan. Iya. Mendarai ora iso ngerti gendeng. Lah ngono. Heeh. Ya. Nanti angkat lagi ya. Enggak. Kula ta aja ngloknaku. Lah iki rono ra krasa to. Wong isone tete lole tak. Lo tak contoni. Awakmu dalan tontonono pas kok nabe kendem ki wis jelas. Nah, ngono wong ki nek ra iso tekon. Malu bertanya sesat di jalan. Cocok. Manusia itu kalau nggak tahu tanya. Kowe ra iso nabuh, ra iso nabuh. Kenal wong iso nabuh, akhire iso nabuh. Takon. Lah aku dalang kok mau tes. Lah iya. Ini. Kowe nyekel gender, Lah apa geder ra cekel? nabuh. Nabuh. Bagio balungan. Begitu. Balungan kengko. Kene ku untu wis rompal kabeh. Kowe balungan. Ya saiki on daging. Kowe iki jan ketara lek wong ora tau roh gamelan kok. Ngerti. Tabuhan ora? Wong yo Kowe iki nyekel balungan. ge nutuk gundulmu. Sing kancane nabuh aku nyekeli balung ngiwonengen. Angen-angenan lho lucu. Sing angen-angenan lho lucu. Sing jenenge balungan ki gamelan sing gedhe kae. Nek ra ngerti kowe peking. Mau aku ning dina peking. Peking anu kuwi Gone Cina-Cina. Sing cilik Kotane RRT ngawur keren. Peking. Apa? Peking. Wes kabeh. Apa? Jengking. Lah. Ini tabuhane. Tabane piye? Ku nek cempala wis tak candak. Tek jamu. Lah aku nyais kok jam. Cempala. Aku wis nyandak kotak. Sing gedine sakmene iki. Ya. Wong edan aja kok tete lole. Tabuhan kok tete lole. Begitu aku ndodok kotak dok. Tete lole. Lelo. Tete lole. Tak dudeng. Lah wong awakmu dhewe dalang nyontoni malah kleru tete lole tok ae. Gawe blangkon ngene kok dodol kok tremos. Wis. Iki sing nggo masalah ngenteni. Karepmu? Kotake gawanen kotak wayang. Piye? Kotak wayang. apa? Kotak wayang. Lah kok kere temen. Aku iki kon dadi panjak, kon dadi yoga, ora kon angkat-angkat. Moh aku. Wong iki ngirit, kok bayaranmu tak tambahi kowe nggawa kotak wayang ya. Ora katene. Ayo Lambi necis-necis sing ngene iki. ndak. Kon angkat kotak wayang. Gawa kotak. Sorry ya Pak ya. Loh, iki kendaraan iki wis kebak nggo ngemot sinden. Kowe nggawa kotak wayang ya. Moh. Ayo. Lah kotake sing kon nggawa sapa? Gawan dhewe. Gawan dhewe. Wong edan jalan kon nggawa kotak wayang. Pak Anom itu mau ya usung-usung. Pak Yoko ini usung-usung. Wong edan, lagi kotake wayang sing kon nggawa sapa? Lah kaya ku budal dhisik. Tak tututi lebak kotake wayang disentak. Kenapa sih Mas Momon? Sampeyan niku ngono lho Mas. Ambek sing wedok kok tau ngrayu lho Mas. Sampeyan getun ta entuk bojo elek, sampeyan gadeng. Gak kualik ta iku. Kenapa sih Mas? Lah wong aku koyo belemur ngene kok.
Alah sing arane sampean koyo blungur sapa sih Mas sing sampean ganteng. Aku lek ndelok janggutmu koyo wedhusku sing nang omah ya Mas. Kon kok tak pateni kon kok. Mas, wong bojone dhewe kok dipateni sik Mas, mau aku Mas, mau dipateni ngono Mas, mau gak tau dirayu dipateni terus mau. Lambemu lho kaya mujair. Mas, mbok aku dirayu kayak yang ada pariannya itu loh. Loh, tamu. Loh. Tamu. Siapa tuh Mas? Tamu. Panggring kali kena pripun? Bu Mamon nggih. Nggih. Enak tamu. Pancet ayu. Lah sampean sinten? Loh, masa panggring kali kula ta? Lah kula niki nggih dalang. Oh, dalane walah, kula niku kok pangling sih, Pak sampean. Kok nggih ngomong. Nggih, wong dalang kan dalang tiban. Panggeng mboten kali kula. Siapa iki? Lah kula nggih sing ladeni temburine ngoten nika. Warek entut, Mas. Warek entut. Piye ngomong apa kowe? Niki asisten kula niki. Panggring kali kula ta? Sinten? Dalang tiban ngeten iki. Nek tanggal 6 ketoke enom. Nek tanggal tuwa, Ketoke tuwek, ngoten lho. dalange to. Nggih dalang. Wayang apa sih, Mas? Wayang Wayang kulit. kulit. Lho ngaku iki kepengin wayang golek kok, Mas. Aja. Kok ngisore ngono lho. Ya nek lanang rawo wedok lakokne dirogoh kok. Dirogong ngene. Apa mau wayange iki lho, dirogoh. Ngene. Nek sampean, Aja. ya enek tapi tuwi kain kene. Kain. Iki dalange. Oh, dalange. Papakanipun anu Sampun. pun enten. Sampun panggang ayam. Oh, pun siap to. Bujet komplit. Wis enek lho. Wis enek papakane awake dhewe langsung anu. Mas Momon. Hah? Panggang ayam buat ini toh, Mas? Iya kanggo papak dalange iki. Oh, ya ampun. Untuk dalangnya ini to, dalangnya aku Enake dalange papakane ngene iki. Lah iya. Nuwun sewu lho. Tapi nek dalam kerusuhan ke, Apa? papakane pistol. Ya mesti ae. Lagi diterakan mriku to, Mbak. Iki wayang kulite. Oh, mboten wayange teng mriku. Oh, teng mriko. Nggih. Monggo darumin papakane didahar. Aku dianggap apa lek wayang kulit. Mas, atur Mas, Mas ya. Wes. Alah, gayae wong elek mesti ae kok dipek wong ayu gak gelem. Dalange. Wis rame ulang tahun iki rame. Jupono dhuwit. 1000 kanggo ongkos iki. Kuline. Kuline. Apa? Kuline sing ngangkat ini iki. Kuli pripun? Lho, Kuli pripun? lah sinten jenengan? Kuline. Mlaku 10 kilo nggo kotak wayang. Lan won. Monggo. Sing calang lewat telepon Pak Momon. Kula. Kula sing panjenengan telepon. Loh. Dalang Kirun. Lho jenengan. Nggih. Lho. Lah Lah napa sampe dalang kirun pun lancang-lancang ta dadi wong lanang pun lancang-lancang. Kirun niku pun dugi, pun mangan teng niku lho. Kok sampean kirun lah kok kirun kok puret ngene iki. Pun enten sing Pun teko. teko. Malah papakane pun didahar pisan. Kangkang buceng pun dipangan. Pun dipangan. Kuman apa aku? Tenan. Tiyange pripun? Tiange situke dhuwur, Nggih. situke cendhek, elek. Lho sampeyan niku mau sok percaya jenenge dalang nggih nganggo blangkon ngeten iki. Tapi wong ngomong nek Kok dalan sampean peci kok. Asem tenan bocah loro kuwi. Ron, Waduh, Pak Kirun, sing masak niku sinten? kula. Halah. Seger nggih, Dik. Enak Pun saya. kita Mas, pun kita Mas. Dasar beras niki punel. Pitike kemanggang. Alah. Bune enak. Alah, Bojo kula. Nggih kula pangan sak balung-balunge. Kemeremes enak ya, Pak ya? Hah? Enak ya? Enak apa wis ora? Heeh. Aku di pojokan kok. Apa sing Jangan tewel. Tapi iwake sing kene mang iwak doro, Heeh. terus panggange ayam pitik putih mulut. Heeh. Walah kemeremes. Enak. Mas aku lho, Mas iku masak aku. sing lho, masak Mas. bojoku. Sing masak, Mas. Lunyu gorokamu ya. Seger gorokamu. Pancene sawatanmu seger aja. Sawatan. Ulupe jan enak banget. Kula apa? Dalange niku kula.
Sampai dalange. Sop panggang buceng dimplok dhewe wong loro. Lah kok sampean ngaku-ngaku dalang? Lah timbangane mboten sing aku lah, sing mangan papakane. Salah mambu. Nggih. Bener, Salah mambu. Lah kula dalang uman napa? Tenang, wong sing duwe gawe kula. Kula tenang kok. Tapi segone tasih enten kok, Pak. Niki niaga kula, panjake. Oh, panjake. Segone tasih enten kok, saiki. Segone sik ono. Tasih enten saiki tapi. Tukone rujak jambu mete. Napa? Dalange mangan rujak. Dalang kon mangan rujak jambu mete. Tenggorokan ben rada. Sewengi mok kon matuk aku. Dalang kon rujak jambu mete. Golek opo-opo. Mboten napa-napa nggih sekolah sekedhik kere-kere kirek iki mboten napa-napa. Nek dalang kok papakane dipangan yogane, pokoke bayangan aku. Niki lah bayangan ten Budi. Mriki. Alah dalang kok ngamukan ngono Mas, urung ae mari Mas. Iki engko Iki dalang kesuwur iki. ide-idene ilang mayang iki engko. Lah iya, wong sagone dipangan sik. Wangono ngangkat iki lho. Mama, napa kok iso? Wong weteng parek ngangkat ta malah ora karo Mangan kemekang. Lah percuma oleh dahar wau kersane. Ora ngono. Wangono ngangkat kotak. Mama, weteng parek ngangkat kodane nek blek-blek piye? Weteng ki rasane kaya wis kebeng ora kuat. Malah seban nek ngangkat. Lah kowe wareken aku kerucuk-kerucuk iki. Ya panggang wis mok pangan kabeh. Malah rusak. Iki lho rek, wangono ngangkat kotak iki lho. Mama, mau jaga dhewe ngono aku tak enteng. Mbok dewangi to. Pak, Mari mangan. Yu. Mbak, Pak, sampeyan wangi ngangkat pergi sampean potong 50. Mboten saged wong kula sing duwe gawe kok. Nenggokne iku lho ana wong kepaten wong layak nenggokno rene. Kon ngangkat iki lho. Wong kepaten kok ngono. Kowe iki yoga kok bantah karo dalang iki to. Heh. Kok ngangkat aja to wangi iki lho. Mama. Yo, Mama. aku dadi dalang ora kajen. Asalamu dhewe kan jalan. Apik wae kowe. Iki sia sawit mboten. Kudu. Lesan lungguh isor yoga kene lho. Mah kita gelemku to kok. Sekali-sekali yo manut to. Lah upama Kene Mas, kene kok balungan tak tumpangne pager. Kowe mayang aku neng pinggir pager. aja ngono ta, ya ben kompak ngono lho Mas. Lah kok selilite kaya kleru. Apa? Sodo tak jukuk bar mangan lho. Ah. Mangan lho kok ditelaki pitik alah. Wis. Kene lho Mas. Kene. Ayo. Ya. Awit mboten iki Mas. Nggih. Awit. Kadung ngomong nek kula nanggap wayang. Nggih. Tete oleh. Tete lole. Ya bantu dalange titik-titik aja di dropne. Ngesakne to. Lah iya. Kok bolak-balik lah tete lole. Lele. Alah. Jadi terus. Ora sang nganggo tete lole. Wong toko. Awit Mas. Iki Pak, lakone napa niki? Jaluk lakon apa niki? tersanjung. Wong wayang kok tersanjung ya apa sih Mas? Saya tahu. Wayang kok tersanjung. Mas, nek wayang kulit iki mboten enten. Lan dalang piye wong wayang kok lakone tersanjung. Sampeyan mawon sing ngerti wayang, lakone napa niki? Lakone niku pokoke sing perak mawon ngoten lho kula seneng. Nyang sampit kono. Senengane perang. Wong perang lho. Mas, Jadi mulai pertama penonton Kowe sing ngerti wayang napa Mas? Sing ngenten gontoke. Nggih. Salto ping 3. Oh, anu ngaidi. alah. Ngaidi. Lakon wayang Mas. Apa lakone? Nek sing rame. Sing rame niku lho Durna Gandrung. Lah, kalau napa? Gandrung. Apa? Ini pelet niku ya rada apik jan nggih. Lah itu apik. Apik perang tok nggih. Lakone apa iki? Oleh iki wis iki ora Ini ngerti pelet yang apa. Wis ora ngerti lakon. Ha. Sing apik iki singsan. Apa? Cincang. Tete lole. Wis. Kowe nyindane, kene. Ya langsung sirene ndek. Kowe nyinden. Sing hati-hati lho, Nduk. Nyambut gawe banget ketua sinden. Heeh. Lah sinden kok enten brengose ngoten. Sinden lanang Yarto. Lah wis suarane. Suarane. Sing ngentut. Aku pancene suwe masuk angin. Mboten Aja disuguhi. Disuguhi dipangan yo ora enak lho mbok entut to.
Bacot tenan kok. Ku sing entut aku kok. Sing entut aku. Lambune kaya nggonku. Berarti awakmu napa ki? Ora iso ya bareng berarti. Ora kengko wis ngerti parung sindenane. Ku nek pas srebek. Serempet nonone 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 Tete lolene iki wis ya. lalu mangsa Ya. Apik. laika Apik. turi kelarana dituturi ora kena Apik. ya mah Apik. apik ya ben ora kono sing ngelemok kono dhewe Modar lah dalang puas kok. nyongos sik Mas nyongos sik Nyapa kok dalang anu kok nyongot. Larase songo. Niki lakone sidone manut nggih. Manut pokoke sae. Manut. Nggih. Sale nadar kula. Gatut. Gatut kaca. Sing ngeten Gatut kaca. Wah, nggih. Nggih. Yo. Iki sentrale dalang. Kowe kok aja nganggo iki. anggen kulit sing macan munggah anu apa ngene moten buka kolor guyu masa Kolormu lho. heh Kolormu lho. ya ben ta Sang saya telu arah samdur lintang kumedhap. Tete sonyo tengah wengi. Sing banter ta, Pak? Lumrang kandaning puspita karyan tetanira. Sapa sing entuk dodok-dodok Bagya. wedan to? aku benane paku kok Mati aku. Wong jalan suluk kok iso dodok-dodok. Lah kok kaya numpak kereta. Dalane ku. Kowe wong edan kowe ya. Numpak kereta. Lah nek edan kok mbok gorene. Kuwi nggon wayang. Nggon Wayange rebek kabeh. wayang aja. Aja sok dolanan cempala. piye to maksudnya kok angger iki dicekel kok ora oleh nyapa Kono muni. muni apa nggon kuwi cekeli bojoke gak muni kok Seje karo cepala iku. Wong edan kowe ya. Kula ngarep niki jutaan lho. Kok damel dulinan lho. Jagat risan kapiramu. Aja geluk iki ben dalang lho kaya. Wis aja dolanan niki. Pak, iki pun main ta kok pun gelut. niki termasuk Kontoke iki kontoke. niki bapak pertama Sing ndo mabarang edan. Bapak pertama. Anak wayang kisruh kok dadak Apik kok iso tumpuk-tumpukan ngono lho, Pak. apik lan Raja Trisan kapiramu. Nangkul timuplit kampit. Oh, Tusang retno ing pawana ya situ kamalan. Tak duduk. Ijen. Tenang. Apa, Pak? Perkara dahar disiapaken kok. nggih Non. lali jamu apa piye Apa kok? ilmu kari Wayange keri. Loh.
Wayang. Apa sih Pak sampean kuliah dalan apa boten? Iso wayang keri. Wong wayangan kok wayange keri. Kula niki kon bayar niku larang-larang. Lono. Wayange di PP cempluk nggo dolanan bangkit. Mas. Gak iso kudu wayangan. Ya enggak. Apa? Kowe tak nyambut gawe iki nek Suloyo. Awale Suraya mesti Suraya. Sore desel mati tak amuk. Ya kok aku ora digawake sandangan. Wayange keri, Mas. Mas, kono kantor polisi. Lho, Lapor ae. Penipuan iki. boten. Pokoke kudu wayangan. Boten kudu wayangan. Nggih. Pokoke kedanten wayangan. Den wayangan. Mergo nadar ya. Nggih. Anu, lek tulung ngono aku to, Bak. Nyapa. Anu napa maneh? Wis ngerti ya. Wis ngerti mongkon. Nyapa? Kowe tulungen aku ya. Apa sih? Tolong apa? Iki timbangane awake dhewe dihukum mbok kowe tak dadekne wayang. Mah, wong awakmu diwane wayang malah gepeng ngene kok. Mah, Ora iki nggo syarat to, Mas. nggih nadar. Iki wayangan. Ayo boleh, Pak. Ja, elek dalane cik jemek. Jemek apa ora udan. Aja gelem, Pak. Pak. Niki lho sampean dadekno wayang cocok gepeng. Niki lho. Gepeng pripun niku gepeng nek dhuwur. Kok. Lah, anungku tak tambahi le bayaranmu tak tambahi. Piye, Pak? Lakone Gatotkaca Gandrung. Lah, Kowe dadi Gatotkaca, kowe dadi Pergiya. omongane tepat. Omongane wis apik. Omongan wayang iki wis. Namanya goro aku teke kok. Kowe dadi wayang ya. Wedok. Heeh. Mah meteng. Ora kanggo sementara. Tapi barane double ya. Double. Ya wis. tak Jajan. tahu. Pun sampean tunggu teng mriki. Hitam di atas putih. Ya, hitam atas putih. Enten Pun. pakaian tinggalane wong tua kula biyen. Napa enten pakaian mriki? Enten Sampean gadah. pakaian wayang wong. Pakaian wayang wong. Nggih, enten. Gadah. Gadah. Kula ampele rantos mriki tak dandani. Ayo. Ayo Lek, tak dandani yo. Ayo. Kilo wayang cap apa? Wis to beres. Mas, ayo dientek, Mas. Ben dandan. Heeh. Ayo diteleng. Delok teko kene, Mas. Pun iki pun siap. Ngangge suluk, Mas. Boten mular. Nangis. Nggih suluk biasa wayang yen napa kula pokoke ngerti apik. Jawa Timuran apa Jawa Tengah? Campur. Campur. Nggih. Ngadep mriki to niki sing nanggap kok ngadep mriku ya napa sing sampean iki. Sing do gawe niku mriki. Iki nggih sampean ngadep mriki. Sampean tumono dalang ngingeti sing di omah. Lah kula saya ngerti yo napa Ora tau mripat sampean. yang jenenge dalang niku ngadep debok. Dalang ngadep sing di omah niku nek pas nampa bayar. Kok Sing apik tenan lho niki. sing delok nek sing watuk. Wayange kok didandani to Pak niku. Cerewet. Lah kok niku lak wedi lak kados wau malih. Aku ngerti apa yang ini mau sampean tanggap kok. Rakyat Trisangka Pirangu. Cocok boten iki? Cocok mawon pun. Kula pun kandhek kok sampean sing ngomong. Saking suwine mboten nate tanggapan. Cepet cengengesan. Lalang-lalang dilaras. Rakyat Trisangka Pirangu. Pinangkul ki mempet gampet. Gak cocok ki Mas. Cocok boten boten ngerti sing. Wis langsung metu ngoten mawon nggih. Nggih, iso kemeton. Wayange iso metu. Kok iso kemijilen iki lho. Lah lek kempro ya ngono iku sing ngene. Mandat saking Dirgantara. Bar tebang, Mas. Bar tebang ki ojo gara-gara Acor wayange. Sorry, Mas. Nek ndelok pakane ampun biar to. Biar Gadah sampean. Kowe ngerti Gatotkaca apa?
Lah Gatotkaca lah wis dadi Gatotkaca niku. Miber ya Mas ya. Apa ya iso miber ngatasi wong kok miber? Ngono. Miber. Kok sih. Dadi konjro miber ambyuk mak bleng. Oh. No. Pokoknya mandap saking Dirgantara. Enak suarane dalange. Betapa nasibku semenjaki Wangedian Rame wayang iki. Apik wayange sedang buka barang. Nanggap panen. sing nanggap barang kocluk. lah jalan lah apa gak apa Lho api. Pak, apik iki kalau apa niku? Soraja miberne. miber Mandap saking Dirgantara. masalah pembukaan api ya aduh Kentir. Jogone barang ya edian. Lakone lah apik bersambung. bersambung ya Mari ratapan iki mau. Ora ro wayang. Kan buyar kan iki. Buyar napa dereng? Oh, derek. Durung bersambung. Sinten ingkang wonten tengahing margatu punika Gelut-gelut. Satya Pringgandani kekasih Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ngagem busana paringaning Jawata. Ingkang denagem Raden Gatotkaca gelung kula kanigara. Brengosi Raden Gatotkaca sakepel gedene. Angagem kutang Antakusuma. Kabiasane Kok manut yo Mas awakmu? Iya, Antakusuma lho kate saya ngerti. Bersambung iki. miber tanpa lar. Mletik tanpa sutang ning warung Utang. ning warung bayar. Kotang Antakusuma. Ngerti nek kualik kok Kok seje karo kotangmu Lha apa? tinggi tok. Ayo Pak, terus no Pak. nganggo kasut apa, Pak? Ojo katermo. Hah? Raden Gatotkaca ngagem kasut padha katermo. Syukur. Gatotkaca kena asam urat. Tibake dalang gak iso takon iko. Iya no, kompak kok. Apa to kadegayane? Mbok. Mlaku adoh ora katon adoh, mlaku cedhak saya cedhak. Sebabe Numpak bis. ya bener Raden Gatotkaca angupadi ingkang calon garwa Dewi Pergiwa.
arsa lumaraping praja Ngamarta jujuk ana kasatriyan Madukara ngupadi calon garwane Raden Gatotkaca ngambah Dirgantara. Paman kala Bendana nun tambahi dipangestu paman. Paman kala Bendana nun tambahi dipangestu paman. Kala Bendana. Wela. Kula nyun tambahi pangestu badhe ngupadipun pergiwa paman. Pak Idoni. Sampeyan kok apa-apa? Pamit. Pamit aku. Pamit aku lho lapor ya pamit aku ae Nenek. Bibi kala Bendana. Ojo mepet-mepet. Paman kala Bendana kula nyun tambahi pangestu paman. Gatot. Wis gak usah wayahan Mas. Apa mau melo-melo barang Kok iso Gatot? Jenenge Kulup Gatotkaca kulup. Kulup Gatotkaca. Yen kowe ku padi calon garwamu letut putra. Kamu sing ngomong. Sampeyan ki tak tuntuni. Kowe paji garwamu cuk. Kowe ngupadi garwamu. Kala Bendana mutah. Oh, Omonganmu lho. yen kowe ngupadi garwamu Sing ati-ati letut. sing ati-ati letut. Iki ana macem-macem. Apa Apa iki? Budala tak pangestoni tut. Budala tak pangestani cut. tambahi pangestu paman. Aja kuwatir tak ngelani luwih kowe. Gatotkaca mlebu. Urusanmu Sampeyan Wis aku sing diomahe lah. sampeyan iku kula critani kronologine. oh, Upadi calon garwane Kuyang. Kuyang. Praptane Endang Pergiwa. Praptane Endang Pergiwa ngungkure kono ngungkurke kene. Rame wis. Terus sambung terus. Sepi gak kaya sore iki mung ra entuk tamu blas aku. Lah pergiwane kok kaya jaran kempang ngono. Wis rasane ngene aku dadi dalang ndang cepet umurku tenan. Lah nyapa to aku mbok orang-orang ya gelem. Wong pergiwati kok dadakno gawe kacamata lho lapo. Wayange ra nek sing trakum. Sinten iki? Pergiwa wayang. Ngene iki marai konangan iki wong buka wayang kok. Angger mbok kuwi dah sendang wis kaya. Lah nek penonton sakmono kae ya isin ta. Ya jenenge gendeng pakur ki ya metu sing apik. Dapat dijogeti niku, Mas. Iya. Kowe lak wis tak omongi aku ra iso joget. Ora nggone. Ayo. Wong joget tak contoni pangkur Mas yo. Ayo. Kene. Sendang ndelok piye? Ayo, Olah ngono contoni. piye? Yo Mas, pangkur. Ayo ndelok lho, turun ben. Dileng lho.
iso. Wong kata engkel engko malah nemen tak tanggo apik. Gawe mangan dhuwit 3 yuta itu karepmu piye? Asline ta. Anune piye anune? Dang tak ya Mas. Gamelan langsung. Sik tak hitungan kae lho. Yo ora apa to, Ren. Yo jajalan sik to. Ya Mas, yo. Lawarane kaku lho. Aduh ubel-ubel ngene to, Mbah. Kok diubel-ubel piye? Lah kowe iki joget kaya wong nyirami mbako. Apik wae iki. Apik. Opa apik. Opa apik. Gerake kuwi. Gerake ya piye to? Gedruk jangkah. Ora ngerti. Kowe iki hitungan gedruk jangkah gak iso. 1 2 3 4 1 2 3 Dadang. 1 ya. 1 2 3 4 5 6 terus 12. Lambemu kuwi lho. Aku nek hitungan raparon nek ra iso ya gedruk jangkah. Cocok nang wayang iki cocok. Sesuk nang mana sesuk? Wis pokoke wong tua ngerti. Masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Apa? Mbak. Masuk, kata-katane masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Lah kok sia-sia? Ya apa? Bayangno. Wis masuk, dibuka. Cek dijunjung. Gua. Lah karepmu. Lah yo, prakane. Masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Masuk yo ben masuk kok. Dibuka. Kuwi joget yo, Nyuk. Iya, Tron. Apik. Kalau papi. Yo. Tang. Ya. Kayak sing amen ning sepur. Dang. Masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Masuk, dibuka, dijunjung, di gua. Tung dan tuli dan nu tang tak tung cerut. Kowe ana kene, Gatut kaca teko. Kok yo ngrokok. Ngene nek aku moh nek dituntut iki kowe. Tapi iki lho kok ngrokok wong wedok kok. Lah kowe salahmu, golek anggota kok bekas digenggek. Yang kandel kowe. Yang tenan rasane tadi. Ndang bayang. Dalam yo wong pane iki jojokane. Jojok apa wong akeh cilik kuda. Lungguh. Mak kena neng. Kon neng. Cinta. Kok Raden Gatotkaca mrepeki calon ingkang garwa jumujuk ing Madukara.
Lah kok ngomong ke sore wetengku lara. Wetengku lara. Bumi konjang kanjeng. Kita balen ngomongnya. Jadi tutukannya larasnya. Ayo. Bumi konjang kanjeng. Pak, iki nyapa? Mak goncang ganjing. Bumine gonjang kanjeng. Wayange horeg. Omong petuk calon bojone. Niki calon bojone, Pak. Sing iki. Niki sing wedok, niku sing lanang. Tapi aku urung karan gelem. Hanya apa? Ngapa? Mas Gatot Kaca, ki menapa panjenengan kok ngira wong mriki sajaetan? Menika wonten jauh menapa to Kang Mas? Kakang aku. Yen pancen wonten. Sing lanang niku pundi? Wale. Ayo, purek. Anggere purek nangis. Matane ra ketok. Wale. Anggere nangis kok merem. Wale. Kakang Mas Gatot Kaca, ki napa panjenengan rawuhe sajaet lajeng kene apa to ya Kang Mas? Kang Mas. Adikku adikku. Sing balik ki suarane ya nyuk. Lah ya terang. Sing balik suarane. Akan Gatot Kaca. Kene lho. Matane ra dinyeti wong nang kene kok. Matamu dhewe kuwi. Jalan mata-mata. Wong nang kene kok iso netro. Nang gitro. Yayi Sugriwa manuta karo pun Kakang ya Yayi. Piye to? Piye? Ayo Yayi Sugriwa tak pun. Lah celuk Sugriwa iki. Pergiwa Sugriwa. Oh Pergiwa. Yayi Pergiwa manuta karo pun Kakang Yayi tak boyong nang ngene kasatriyan Pringgondani ya Yayi. Kakang Gatot Kaca. Ana panganten Lambemu lamis. kata Yayi apa nganti seneng sira nganti bak ya menara kata panekat kenan. Mula jeneng kira mas kira mat ada tak ada kan ada. Ayo panjenengan kan Yayi. Apa? Pergiwa budek piye? Rungokno ta? Jandelak mbok ra ilok ta aku. Ndak pindho nih. Yayi Pergiwa. Kula marta karo pun kakake tak pondong tak nang Pringgondani. Lah wis genah lagi. Nah, Kula jog pati mrikane kira macet nama di. Ayo panjenengan kan Yayi. Apa ini kan mak iki nama di. Ora isi. Telek pite, Kakang. ora genah. Jawab. Ora bakal gelem apa yang ana kasandran Pringgondani Kakang Mas Gatot Kaca. Lho kuwi apik nduk kowe ae. Wong aku ki dalang lho, Mas. Kowe wayange lho, Mas. Ya Pak Bandi kowe. Bocor wong sing wehi. Yayi Pergiwa manuta karo pun Kakang Yayi. Ayo tak bae nang Satian Pringgondani ya Yayi. Kakang Gatot Kaca. Iya. Kok dasar aku wadon nampik ki ora. Ayo merkono yo Kakang kekarepane wanita kuwi jadine padha wae. Allah tekono. Kakang Gatot Kaca. Ya. Sebetulnya sabenere aku iki yo kangen karo Kakang Gatot Kaca nanging ngertono Kakang. Aku iki jatine yo tresnani penyanyi nanging piye nelak. Aku ora iso kepuntan karo sampean aku nyelek ati. Apik, Pak, apik. Apik. Alah. Iki apa? Entek abakku. Ngomong wae spasine blas. Tuntunono, Gandung. Kakang Gatot Kaca ambekan. Najan lo kaya ngopo aku sembab. Kakang Gatot Kaca ambekan. Najan aku kaya apa maneh aku tetep ayo. Mas, sing nang iki wis apen. Kancane dhewe kok kena mungker. Kakang Gatot Kaca ambekan. Oh iya. Kakang Gatot Kaca
Ambekan. Sejatine ngono aku ya nresnani panjenengan Kakang. Ambekan. Nanging kepiye maneh Kakang Sat? Jroning dina iki aku ora bisa ndereke panjenengan menyang penggondani sebab apa sebabe aku karo wong tuaku ora tupanake metu sama ambekan. Ayo. Nyamu. Bete kaya pandang. Hah? Piye? Nyamu kuwi Kakang. Ayo manut karo pun Kakang tak tenang ning kondane yo Yayi. Ayo jaluk apa Yayi kowe waton ora jaluk mudri lintang karo rembulan. Kakang Gatotkaca. Mimisen apa Yayi? Mimisen matamu. Ana apa Yayi? Kakang Gatotkaca. Aku gelem mbok dhaup. Nang ngerteni aku duwe bebono Kakang. Apa bebonomu Yayi? Ya kuwi aku njaluk matine sing duwe gawe. Jaluk matine sing duwe gawe. Yen sing duwe gawe wis temangkane pati kowe banjur gelem tak krama Yayi. Mesti Kakang aku mesti semrintil. Semingkil ana kene. Mati sak anune lak aku njaluk ndase engko. Arjuna bojone loro. Tete lole. Alah. Sembadra kawan Sri Kandi, Sembadra kawan Sri Kandi. Sembadra kawan Sri Kandi. Momon, ayo manut karo Perang, Pak. tak ocok jagamu minangka sasrane pergiwa kurang. Ayo, perang kowe. Tak kurang ajar. Wayang gak tau tanggapan ditanggapi wong kok sing di omah dipateni. Karepmu kuwi apa, he? Kowe ngertenono Asundari? Apa? He? Iya. Iki ngono jatine mujudake bebono. Bebono apa? Kene iso nglambeni ake. Apa? Rabi aku. Nanging sasrane sing duwe gawe kudu tak pateni. Apa sebabe kok momen tak kon mateni? Kenapa? Kowe ngertenono aku mesir kowe. Jadi awakmu mesiri awakku? Iya. Wong gila nih ngono kok mesiri. Urung tau culi kok wis gila. Aku mah. Tenimbangane aku rabi awakmu lebih baik aku mati. Mati. Wong awak cilik kok gedhe ngene aku gelem kok cilik ngene nggo apa? Buat apa bicara kalau cuma mengotori bibirmu, Ayo sok tenimbangane aku dikawin awakmu lebih baik aku tak mati ae. Teman-teman anake Basman iki. Lah, aku tak mati ae. Garet kanca gone nek kerismu. Penjalan kerisku. Yo, kawan, gak apa-apa. Aku tak mati dhewe timbangane mbok pateni. Ini lho ngelompok. Tak moto. Mari ketok rohku. Kaya ketoke mati ya. Piye nek mati? Ngene iki penak malah posisi ngene iki. Penak piye? Seneng aku posisi ngene iki. Kok seneng posisi Yayi Pergiwa iki sing duwe gawe temekane pati sas bojone saiki kowe karepmu Kakang Gatotkaca. Lah gawe apa nek aku melok sampean ta sisik ana klilip sing liwat sira mataku. Sopo Pak Bangkit. Ayo, kowe kudu mati saka aku, Ayo. Gatotkaca. Kowe nglabuhi batang kaya ngene iki.
Lah kok aku barang mau tantang, Ora pergi kowe bos. Jalani kowe. Ya. Pak Temple kok berani. Oi. Hei. Oh, aduh. Cacat dewa. Sapa maneh? Ora kene. Kaya Yayi Bangka. Ora ngerti gedhamu jebul piye karepmu. Gatut kece mbok pateni iki. Gatut kaca. Kowe mung ngerah aku. Gatut kaca. Mula tak gatut kaca pateni kowe mung ngerah aku. Karepmu piye? Delok Gatut kaca tekono. Ayo gatut kaca. Pakar. Pak idek ibune ben urip. Pakar. Piye saiki nek Gatut kaca mati? Aku temekaning pati Yayi tulung patenono dalangi pusaka kuwi go Yayi. Aduh aku. Wong sing muasake aku kok. Sajamar kapok. Pateni. Apa? Arep apa kowe? Iki to gerangane bangkit. Jebul kowe mung arep merah aku. Terus simbang kaya ngene. Aku ora duwe gondeling atiku. Heeh. Pani mati aku duduk slira. Arep bunuh diri? Iya. Terserah. Ya. Tungtak. Beto. Lewat nganggo ngene apa? Nek tarane aku duwe mendicik. Atau mati aku. Mecah tenan di. Jadi. Piye? Piye? Mati. Mati. Ya. Hah? Lah aku dalan sapa? Wayange mati, sing demah mati. Gatut kaca wis mati, Pergiyo mati, sing demah mati. Alhamdulillah, bayaran tak pek dhewe.